Iya. Piye sih? Kandet, men. Atur nuwun nggih, Pak. Mbuh. Loh, piye ta? Ora dinahi matur nuwun, nek ora dinahi le mokil-mokilke. Iya, melit-melitke. So nek latihan anu, kei sate kambing ngono. Ha iya, padake cah tipis. Tak belehke sesuk neming kambing. Iya. Lah, mbek sapa kambinge? Ayo nggone sapa-sapa kuwi. Santai wae pokoke. Iya. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir swara kurang permana swara kurang pramana ning wasis ning wasis ngungrum hangung marang bendara hangung marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidema